Bapak sampun ngadek jejek pindho tugu Sinukarto. Sarya mundi pitut sampun dimane pecut sabar iman. Apa to katiasane pecut sabar iman ya pecut sampun diman. Ento ditamake gunung jugruk segara bisa asat aja meneh ngamake jalma manungsa. Bakar sikar merapat. Wah! Cahyo Budoyo aja maneh jalma manungsa jem setan ilul banaswati gendro tetek anu mati bisa kaplayu yen to jeweglor apa nang saman dimat. Wah cahyo Budoyo Glor merang saman diman kaya guntur kaya gludhug kang salah mangsa angawe para putra-putra tanggap caspita risang putra sigra mrebeki risang bab apa tuwi gatine karya. Wah cahya Budoyo
sapa? Kok kaya tau kenal. Bareng merenges aku terus wajahe kelingan. Aku pangling aku iki sapa ya kaya kenal aku wajah e asem. Hop aha aha ahoy
Thank you.
Radio Budoyo WH. Tanto, aku pamit Tanto. Kula badhe kondur. Badhe wangsul. Selamat malam, sukses selalu cahya budaya. Amin. The best jalanan Indonesia. Siap. Wah. Ha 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 eh. Ha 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 eh. Oh oh eh eh oh oh. Thank you.
lan doro Randa jepit. Ngeplak anu iki sing nutuk zare anu balung monggo. Masa enggak, yuk di cekel tabui balung, yuk. Ayo. Monggo sandal peco. Wah.
sholat.